Rahayu kang tansah siyaga sumadya. Panglimbang 5 menit dina Rebo Pahing tanggal 22 Oktober taun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 12 ayat 39 tekan ayat 48. Wengi iku banget rinoso nyenyet, hawane uga kekes ora kepenak. Swara manuk daris tansaya nambahi swasana tintrime kahanan. Sinambi padha krukupan saruk, aku sakonco dolanan gaple neng cakruk. Dumadakan keprungu swara pentungan saka desa tetangga. Tuk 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 tuk. Wih, ana maling meneh iki. Kudu tansaya waspada, ora oleh dleya alokku. Betul, Bro. Muga malinge kecekel ben kapok. Semaure Mas Juwono karo ngacungake jempol tangane. Esuke keprungu warta menawa omahe Pak Darjo kelebon maling. Bejo, Pak Darjo siaga wengi iku saengga durung nganti gondol bondo. Si maling wis kedhisikan ketangkep warga. Prastawa cecala prayoga minangka pancadan panglimbang waosan dina iki. Isih nerosake wedharan sabda dek wingi, Gusti Yesus dina iki isih nandhesake wigatine para murid siaga jaga-jaga jroning njranti rawuh dalem ing dina wekasaning jaman tembi. Dina iki Gusti Yesus nggambarake dina rawuh panjenengane pindha tekane maling kang tan dinuga dinanya tekane. Kang Gusti Yesus kersa tandhesake dudu perkara malinge ananging perkara rawuh dalem kang tan dinuga dinyana. Sepisan meneh dina rawuh dalem kang tan dinuga dinyana. Kudune kowe kabeh padha siaga jaga-jaga merga putraning manungsa bakal rawuh ing mangsa kang ora padha mbok duga lan nyana. Mengkono meling mawanti-wanti dalem. Menawa Pak Darjo banget ing bungah marga ora kelangan bondo dunyane, apa meneh karo para pendherek dalem Gusti kang ora kelangan kalodhangan mapak mahargya rawuh dalem Gusti. Para pendherek dalem Gusti bungah jalaran awit saka sikap siagane mau bakal kakeparengake urip mulya langgeng bareng panjenengane. Nyile pasemon bab pesta Andrawina ing pasemon dek wingi, papan kabungan langgeng dalem ya papan Gusti madunung pindha pesta Andrawina kahanane. Luwih saka iku ora ana bungah kang luwih bungah kejaba urip bareng karo wong kang ditresnani. Gusti Yesus wis nresnani para pendherek dalem enggo ngutahake rah dalem ing kayu pamentangan. Mula para pendherek dalem uga kudu mratelakake katresnane ing papan kamulyan langgeng. Para tresna pelem kinasih kanggo wong Katolik ora ana brana kang luwih pangaji ngluwihi Gusti Yesus kang wis ngasihi kanthi sakwuting jiwa raga. Marga pangorbanan dalem wong Katolik linuwarake saka sangsara langgeng awit jireting dosa. Mula iba banget pitunane rikala wong Katolik ora menehi kawigaten marang dina rawuh dalem Gusti kang banget pangaji iku. Emane marga dina rawuh dalem iki tan dinuga lan dinyana, kita ora bisa sacara mirungga nyawisake tindak sarta pahargyan tartamtu kanggo mapak rawuh dalem. Iku ateges sadawane urip mujudake mangsa pancranti rawuh dalem Gusti. Amprih bisa ncranti kanthi tumen tansah eling waspada lan ora ndliya prayoga kejaba kaanakake sacara pribadi nanging uga kaanakake sacara geguyuban lan reroyongan kaya kang kawelingake dening Santo Paulus. Monggo sami kapirsani serat Rasul Paulus marang pasaman ing Galatia bab 6 ayat 2. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama saya Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Sri Yesus mugi Yang Roh Suci tansah ngengetaken kawula bab wigatosipun siyaga ncranti rawuh dalem
Kawula mboten kepengin pinisah saking paduka Sang Sumber kamulyan langgeng awit lirwa mring dinten rawuh dalem. Amin. Kunjung kasmeta yang Rama Sang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin.